Basa Jawa. Oke, basa Jawa. Nah, saderengipun dinten menika kados pundi pawartosipun sami sehat sedaya? Sehat, alhamdulillah. Lajeng saderengipun dipun wiwiti bueni badhe presensi rumiyin. Adalah glori wonten? Wonten. Dados dinten menika sami nihil sedaya nggih? Nggih. Lajeng sakmenika sumangga diwiwiti kanthi donga rumiyin. Yuk sumangga Mbak Cindy dipun pimpin. Ini ya Robbal Alamin. Dinten minggu kapan terus menika? Sinau babagan apa nggih? Tasih kanten? Eksposisi gamelan. Babagan apa? Yuk bareng-bareng. Eksposisi gamelan. Eksposisi gamelan. Awake dhewe minggu wingi sinau babagan budaya Jawa, teks eksposisi gamelan. Saiki isih ana kaitane, isih ana hubungane karo budaya Jawa. Badhe sinau napa? Sumangga dipun semak video menika. Nah, sampun kalau walu panjenengan sami mirsani napa? Film animasi sing kanthi irah-irahan napa? Aji. Critane babagan napa nika? Asal usule aksara Jawa. Nanging ing aksara Jawa iki duweni makna lan filosofi. Awake dhewe uga bisa sinau kanggo ana caraka. Ana utusan. Terus do to sawala padha tukaran. Banjur padha jayanya padha kuwate. Banjur sing pungkasan padha dadi batang kabeh, ora ana sing menang, ora ana sing kalah. Tegese apa? Yen urip iki kur ngandhelke emosi. Yen ana masalah kok ngandhelke kekuatan, ngandhelke emosi, mestine ora ana sing menang, ora ana sing kalah, kabeh padha sedih. Mula yen ana masalah, yen ana perkara kudu dirembuk sing apik, aja ngandhelke kekuatan. Supados panjenengan langkung anggadhahi pemikiran yen aksara Jawa ki ora angel. Ayo saiki awake dhewe nembang dhisik. Yo sumangga jumeneng rumiyin. Basa Jawa wonten aksara napa? Nama-nama papan dalan instansi lan sapiturute sing nganggo aksara Jawa. Mula awake dhewe bisa kudu diuri. Aksara Jawa sing bakal awake dhewe sinau fokuse yang apa? Kudu yang sandangan, kudu yang pasangan, ananging aksara swara. Dadi dina iki awake dhewe bakal sinau babagan aksara swara. Nah, mengko awake dhewe bakal nindakake transliterasi menerjemahkan ya lan menjodohkan petilan parian bisa kelingan ya parian sama dengan pantun betul. Petilan parian atau pantun beraksara Jawa menggunakan aksara swara. Mangke mekaten bueni wonten teks parian. Parian ikan isine sampiran lan isi ya. Pantun itu berisi apa? Sampiran dan isi. Cobi Mas Aksel nyuwun tulung spidol ingkang nganu Mas Aksel. Nggih. Menika
dipun urutaken. Kira-kira sak dina iki awake dhewe arep sinau babagan ning teks variane mestine nganggo aksara Jawa sing fokuse ning gone aksara swara. Nah, apa sing kok ngerteni babagan aksara swara? A, I, E, O. A, I, U, E, O. Dados pinten-pinten wonten pinten? Kira-kira ana pinten? Dados yo bisa iki. Kanggo nulis bab apa wae? Mboten ngomong soal Mas Doni. Kare keploas. Yo saiki dibuka aplikasi sing sampun duweni paringaken dhateng grup WhatsApp aplikasi Pepak Android. Yo dibuka riyen. Menika ingkang A kados pasangan napa menika? Kados pasangan apa? So. Kados pasangan so. Ngarepe pasangan so kados angka pinten menika? Angka pinten? Mas Thomas monggo. Nami negara leres. Iran isih padha nama apa? Negara. Azizah nama-nama? Jenenge wong Ukraina nama-nama? Nama negara. Bisa nama tiang saged nama negara lan ingkang baken tembung-tembung serapan saking manca. Manca kuwi apa cak? Luar negeri. Mas Gilang Sipatu Gilang. Monggo Mas Gilang. Weton Eropa. Sing banten Mas Gilang. Weton Eropa. Weton Eropa. Weton mati. Banjur laras sanget monggo. Ayo diwaca bareng-bareng. Bulan Oktober. Lah, aksara swara iki ora entuk dadi pasangan. Kudu dipateni dhisik nganggo pangkon nembe ditulis aksara swara. Kuwi panulisane kaya ngono. Tuladha parikan aksara Jawa supaya urip bisa makmur. Jalan-jalan menyang Irang. Lungane numpak montor makmur. Dosinau sing tenanan supaya urip bisa makmur. Kalau ini Bu Eni sampun bagi kelompok datang grup WA nggih. Kelompokipun kados mekaten. Menika pinaraipun sampun leres dereng kalih kelompok. Bu Eni nek Mas Gilang, pundi Mas Gilang? Nggih, kalih Mas Gregorius leres. Lajeng kalih Mbak Natania leres. Mbak Meliana kalih Mas Khairul Anam. Sak menika wonten LKPD lembar kerja peserta didik. Pun garap kalian kelompokipun pun rembag iki tegese apa to? Tulisane kepiye tulisan Latine ditranslitake. Ngoten nggih. Sakwise kuwi mengko dijodohke utawa dijodohake. Setelah dijodohkan sudah sesuai sampiran dan isi, panjenengan urut ke mudeng masuk ya, masuk baik. Menawi boten cekap ing suwalike nggih, dibaliknya ya. Ampun. Sakmenika. Nah, iki garapane Mas Doni, kelompoke Mas Doni sing maca berarti kelompok sing ngoreksi ya. Monggo Mas, majeng sedaya diwaca. Yuk, iki berarti Mas Aksel 5A karo 3B sing 3B
lebih Mas Thomas maju diwaringi anu maju di mana jalan. Gansal sekawane. Wong akeh ageng jenenge. Sae. Lunga Ambon senengane. Sae. Pajulare sendakore. Nggih sae. Tambah berkah rezekine. Ya. Dino iki awake dhewe sinau babagan aksara Swara. Cacahe wonten pinten? Napa mawon? Syarate napa wau boten angsal dados pasangan. Yen ana huruf matine kudu dipateni dhisik. Dhewe nek yen mau digarap bareng-bareng. Saiki awake dhewe digarape dhewe-dhewe individu. Ana sing jenenge evaluasi mandiri. Google Form duwe piketon dateng WA group nggih. Nah, yen mau awakmu nggarap kanthi buka pepak Android, yen saiki kudu digarap dhewe. Yuk semonggo dipun garap. Menika dipun pikak Google Form-ipun. Ora entuk turun-turunan, ora entuk contoh-contohan, digarap dhewe-dhewe yo. Monggo. Dipun submit sedaya nggih? Iki hasil garapan evaluasi mandiri. Coba ditonton wangsulane Mbak Cindy.